minangka purwaning kandha lan inggih menika gumelaring padukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Klampis Sireng saiki dukuh ingkang kasinungan bumi subur sugih wulu wetu pala gumandul pala kasimpar pala kapendhem yang pala ijo satemah anggesangi jalma sak dusun amonging para Pandhawa ya satriya tuhu bekti marang dharma yakti awangi Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Duda Manang Munung ya sang Jurudyah Puru Prasanta ya sang Ismaya senadyan namung derajate ngaceplik nanging menang sirebat sang Pamong Agung prasasat dewa pengawak manungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap nalika semono nujuri sajuga ing wacinjang Kyai Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng datan kantun nalika semono sampun sowan putra ketiga Lurah Nalagaring ya Cakrawangsa sinambungan sowaning putra panengah nenggih Ki Lurah Petruk Kanthonggala datan kantun Wuragil Kyai Semar nenggih Ki Lurah Bagong Sang Wawong Agung Dupi Mulat putra ketiga kepareng medhar pangandikan dadi mangkono pangodas paraning griya ireng ingkang dereh kababaling pisan limut kapyatane rujit ram-ram mendri yo nawo
wangwe seso gagaku geksak dulita mel anakku ngger nara gareng Petra padene Bagong ana tetembungan anak anungan Indita tegese duwe anak lanang mursid kang bisa mikul dhuwur men jero kelawan derajate wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar dadi kasunyatan Dole mestine kowe padha kaget dene kowe kabeh tak klumpukke supaya sowan bapak lan mestine kowe kabeh padha batin ngopo kok Semar saiki kaya ngene nggih Pak kula jane nggih nembe ajeng nyuwun prisa. Ngapa kok kiyane niku sakniki radi aneh. Mongko pun pinten-pinten pisanan mboten seba caos ten pasewakan negara Ngamarta. Iya Nala Gareng. Pancen sawetara ora seba caos. Pak. Kula dhewe niku jane nggih bingung kalih Bapak. Gumun kula kalih Bapak, pinten-pinten dinten niki Bapak niku senengane mung lungguh nang arep omah ngalamun. Jane iki ana apa to, Pak? Enten apa? Mbok bloko mawon to, Pak. Sapa ngerti Petruk iso melu mikir ngenteng-entengi sanggane kiyaine. Iya tak blakake wae. Jan-jane aku ngene iki mung merga aku ki ngimpi. Loh. Mau ngimpi kok dadi pikiran to, Pak? Lah ngimpine menika napa? Lah yo ngimpiku kaya kasunyatan kae. Mongko lehku ngimpi wis wanci bangun para esuk. Tegese wanci puspa tajem utawa kadara dasih. Kuwi bakale kababar dadi kasunyatan. Dene impenku kuwi kaya-kaya aku numpak prau nedenge ning tengahing segara praune iki jomplang. Aku kegawa kumbak kumbule ngalun gegulungan. Nah iki saka panyokra bawaku sajake aku bakal nampa pacoban. Lan pandugaku ana wong sing ora seneng karo aku sisip sembire aku bakal dikrenah patine Semar Nala Gareng anak-anakku wis ngalela antasang Badranaya Ang Raja Tajimancala Wanangukut Pancandriya Sayakti Dewa Utama Pamong ingkang para suci Dadya hayuning bawana Semar aku sing teko Semar. Sopo kae?
lumajareng ratri linangga jangganira dening sang tresna jumena bragagag ugag sadulita mel ngerti kok sudungku kerawan piyai loro mangke riyin Begawan Durna Sahargyana Patih Harya Sengkuni sak sampunipun lenggah kanthi keca sarawuh jengandika kula ngaturake pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki. Kadang blekudung lalu kebol semorante. Allah. Selamat iya. Nek ora selamat mestine aku ora bakal tekan kene. Dadi kowe ora usah perlu mbakeke marangan. Aku ora rumangsa dolanan sulak kok sudungku ketekan wong rada owah. Nggih pun nggih. Lah niki wonten wigati menapa? Ngene ya Semar. Gethek petele Semar ki nek disawang ya mung Semar. Mung derajate ngaceplik, mung batur getibal 17. Nanging kena ngopo? Kena ngopo antum para temen jagat iki nganti iso kebrebekan karo kondangmu, kebrebekan karo jenenge Semar. Kabeh ngundangake yen to Semar ki titising dewa, kabeh padha ngalembana marang Semar. Malah aku sing jejere Pendhita Durna. Kuwi pinangka pujangganing kratone Wasemana kalah kondang karo jenengmu. Malah ora mung kuwi, anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana Nalendra ingkang kondang menang mangreh para ratu. Dasare Ratu Sugih Bandha Sugih Bandu. Wasemana yang mesa kaling-kalingan marang karo jenengmu kuwi Semar. Pancen. Mula Semar tekaku neng kene iki minangka wakile anak Prabu Duryudana supaya ngelingke marang kowe kudu leren nggonmu ngumbar kemayan. Kudu leren nggonmu ngingerke blate para kawula lan nara prajangane padha kayuyun lan tansah ngalembana marang jenenge Semar. Iki Semar tak anggap kleru wani ngungkuli kondange Ratu Ngastina Semar. Tenan to rada owah. Benemban Durna sampean niku pendhita sepuh piyai sepuh tur ya sugih kawruh agal lembut ya wis kecakup lah ning kok mung surban lan kethu sampean sing putih tok. Nyatane penggali isihku marang sang panas barang merisrei. Dengki gak baik ya. Dek luput kula lupute Semar niku nggen pundi? Umpama kula kondang kula nggih mboten ngrasa nek kula niku kondang. Kula nggih mboten gawe pengaruh. Semar, ora sakakean gunung sing tanpa guna. Bakune kowe dianggep luput. Waton kowe kuwi gelem leren. Nggonmu mengaruhi kawula, kowe bakal lolos saka pahukuman. Manuta, tak bondo tanganmu tak gone Ngastina kowe bakal digawe bekakak. Pancen lambene kurang ajar kowe. Adono. Suwe-suwe gawe kemropok. Nggih, Mbah. Kaya ngendikane bapak mau, sampean iku jare pendhita. Jare pendhita ki ngepen barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundi lan ditata, dipundi ilmu batine ditata solah bawane. Ning kok jebul kowe malah ora duwe tataran. Loh, iki ora pangling gareng. Kowe ngopo melu-melu? Ya melu-melu wae kok aku ki anake Semarji. Bapakku arep diajab patine. Anake meneng wae iki anak sing kaya ngopo?
Kowe arep ngajab patine bapakku Gareng sing ora trima. Kowe arep ngopo, Nala Gareng? Aku rene nggawa wadya bolos gelar sepapan. Piye? Aku ki wis apal karo kowe. Neng diwae Durna karo Sengkuni mesti nggawa Kurawa. Ayo, kowe gelem bali apa ora? Apa dikira Gareng wedi karo kowe karo Kurawa? Gelem bali apa ora gelem bali tak dublak tuh. Metu jaba Gareng, metu jaba, metu jaba. Tututile nggih Pak. Ayo mandek. Op. Katri gumulung mangrempak Kurata kurareka kiri Dalanggono gawe gelar Oh wah gembelo sirahmu gleleng pacakmu kawan Petruk oh mulane Durna kendel ana anak jaran tekan kene Sotama mulane kendel nggo anake ora basa karo aku. Lho basa ngopo? Basa ya arep perang kok ndadak basa. Rasa perlu basa, penting bres-bres. Petro rasa kakean gunung sing tanpa guna. Gelem ngulungke Semar ora gelem tak ulungke. Ulungno Semar bakal tak bondo tangan tak krincung sikile. Kowe wani ngrasani bapak, wani ngajab patine bapak mungsuhmu Petro. Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu. Ayo kene tak ladeni Sotama.
Woi. Yo sapa meneh major ini? Senopatine sisan kene. Sisan lek ora basa sisan. Lho Petro. Kowe kok marang kadak kon sugal wus marang aku? Lho, arep gelut to iki? Lah musuhmu iki sapa? Kowe. Senopati Ngastina musuh Senopati Karangkadempel. Ayo, iki Petruk senopatine Karangkadempel. Sing arep panca karo kowe iki ya sapa? Aku ki mung butuh ketemu karo bapakmu Semar je, Petruk. Lho. Wonten napa niki ajeng mikut Semar napa pripun? Yo. Pancene aku arep mikut Kakang Semar arep tak gawa ning negara Ngastina. Ning aja Sumelang. Nek ana apa-apa yen nganti Kakang Semar cilik loro gedhe tekaning pati. Karno sing bakal tanggung jawab jera aku mung kepengin nglegani Pendhita Durna. Aku mung arep ngerti wae apa sing dadi karepe Pendhita Durna. Mulane Kakang Semar iki arep tak bondo, tak pasrahke Pendhita Durna. Monggo kepiye sing dadi karepe Manuta ya, Kakang? Manuta tak bondo ya, Kakang. Nggih. Nek niku pancen kersane Ndara Karnawaton ndika tanggung jawab. Kula purun mawon pun monggo kula mang bondo mawon. Kula nggih pengen ngerti karepe Pendhita Durna niku kados pundi ya, Kakang Semar.
monggo. Menika saged dintelke. Nyatane niki Semar iso kebondo. Niki kula niku ajeng dikapakke. Semar, kowe meneng wae. Ora gelem meneng tak laban mulutmu iku. Meneng. Nggih. Depate, Pripun Kakang Durna? Semar niki sampun dados bandan lajeng. Depate. Semar niki kula lebetke wonten cupu, terus mang buang. Cupu isi Semar mang buang, larung ten segara. Oh nggih ngestaken dawuh Kakang Durna. Ngarno mawingis-wingis pindha landheping Trisula Muga markata lir kabaran Paman Durna panjenengan menika dos pundi to? Jare pendhita kok mencra-mencre blendra-blendri sing dadi rembuke. Loh. Mencra-mencre kados pundi to, Nger? Wiwit budal saking negari Ngastina sekawit namung badhe bondo Semar lajeng katuraken Kyai Prabu Duryudana sareng Semar manut kula bondo nanging malah lajeng dipun larung teng samudra. Monggo kula wau sampun rembagan kalian Semar purun kula bondo nanging bab keselamatanipun Kakang Semar kula ingkang nanggel. Mboten nginten jebul Semar malah dilarung. Banjur kepiye ora? Oh, pancen Semar tak ajapatine. Merga nek Semar mati Pandhawa bakal ringkih. Semar wis ora kondang meneh nanging sing kondang Begawan Durna. Oh, lah dalah. Lah kok dadi epeh temen gedhane Pendhita Durna. Ngerti ngono aku mau moh kon ngrangket bondo Semar. Tur meneh karena iki jejering senopati yang tansah jaga marang watak. Jaga marang watak lan jiwa kasatriyanku. Yen pancen arep ngadepi Pandhawa kudune diadepi cara kasatriyan nyoh dada didada. Ora kok kanthi cara licik kaya mangkono. Oh, penemban. Sampeyan wis ngorek-orek raine Narpati Basukarna. Mulai nganti Semar iku ora slamet sampeyan kudu hitungan karo Narpati Basukarna.
Pripun Dara? Bapak niki pripun sakniki? Nggih Gus. Wau ngajeng panjenengan pun bondo Bapak ning sampeyan yo saguh nanggung bab keselamatane Bapak. Iya Petruk iya. Pokoke kula nggih nuntut tanggung jawab. Nuntut tanggung jawab kalih sampeyan Ndara Karna. Iya iya punakawan iya. Wis to aja padha tangisan, lan aja sumelang. Karena mesti bakal tanggung jawab. Saumpama bapakmu mati, mengko karena saguh dadi jole bapakmu. Kuwi lha tenan ora? Nek tenan bapak ben mudhar wae ora apa-apa. Ora masalah aku. Ndara Karna ki lunga kok. Ora ngono kuwi to, Gong. Lho lumae lho bendara anyar to lunga wis ora ngawur to, Gong dadi. Wah. Wis ora sah padha tangisan. Karena saguh tanggung jawab sautuhe ya mung gungonku ki ana lelakon kaya mangkene kok Pandhawa lan Kowe Prabu Kresna malah ora ketok. Lah nggih to. Mongko kakekne Semar ya pamomonging para Pandhawa lho. Wis ayo tak kanthi. Tak kanthi lelakon iki para Pandhawa kudu ngertipun monggo kula tak nenggo ten gising samudra mrika mawon. Kayon katiyuping angin sumya swaraning karengyan samirana mawar iris lumrang kandaning puspita ae ana titi sonya madya ratri raras rumedeng akoso Praudara, pirang-pirang pisowanan Kakang Semar ora cebot saos. Apa sekirane Pandhawa keluputan marang Kakang Semar? Wah, saka pangrasaku Pandhawa ora kaluputan karo Semar. Mongko sing wis-wis Semar ora sah dadak ditimbali mesti sowan. Iki ngati pirang-pirang dina sowan pisowanan Semar ora sebo caos. Nadyan kula ugi mekaten. Kula kados mboten damel mesguling manah Kakang Semar. Ya wis. Yen pancen mengkono Semar sejatine ana ngapa
paragan ayo ditanjike ning Karang Kadempel wae. Hang merbaning kang sinong mati gawe gelar narari ombak susutira pamo jangwang rempak suranggangkara kita umangsa Koko Prabu Kresna Yai Werkudara Arjuna malah padha kandheng ana kene Koko Prabu Ndorati kula ingkang suwan Koko Prabu kadangipun Kakang Nyai Karna kok malah ketemu ana kene mongko sajayana wigati ingkang Nyolowadi. Yai, Oh Prabu. Kedahipun ingkang nyuwun prisa menika Karna. Lho babagan apa Yai? Kula ngertos. Mestinipun Oh Prabu Kresna lan adi-adi kula menika nembe sami raosan ngrembak Kakang Semar. Inggih napa mboten? Lho, kok si Adi iso ngerti? Inggih. Ngertos kemawon. Namung kula menika gumun setahun jembleng sarending kalian kadang para Pandhawa lan Koko Prabu. Ing atas Semar menika momong dhateng para Pandhawa menika bebasan wiwit Jabang ngantos Trapang, wiwit Kuncung ngantos Gelung. Nanging kenging menapa Semar boten sawetawis wekdal, boten sowan. Nanging boten sami nanjaken lho mengko dhisik to Yai. Mengko dhisik iki pun Kakang lan adi-adimu lagi arep budal menyang Karang Kadempel. Arep nanjake marang Kakang Semar. Kok lagi saiki? Kawit wau ki ewa apa? Monggo Semar samenika nembe wonten salebeting bebaya malah kepara sisih sembire Semar badhe dumugi ing Sirna. Krana kalian Pendhita Durna Semar dipun larung wonten ing samudra. Prabu Dimas Werkudara saha Dimas Arjuna sami kesah sajaipun badhe ngupadi dhateng Kakang Semar. Nanging kok Koko Prabu menika malah namung kendel kemawon. Yo, merga pun Kakang iki saktine gumun marang Yai Karna. Gumun kados pundi? Sing wis-wis Yai Ngawangga kuwi tansah bebarengan kelawan Paman Durna lan Paman Sengkuni nggone ngudi golek ringking Pandhawa. Gedene ngajab sirnaning para Pandhawa kok iki si Adi malah katone mbelani Semar lan para Pandhawa. Mongko Yai Karna kuwi senopatine Yai Duryudana ing Astina. Nganti iki mau Yai Karna mele-melehake marang Kresna, Koko Prabu. Inggih, leres. Kula menika senopatinipun Ngastina nanging nadyan kados pundi? Karna menika jejering satriya, dados kedah saged milah-milahaken. Pramila babakan ngrena pejaipun para Pandhawa kalebet ngajab senanipun Kakang Semar kok mawi nganggo cara culika utawi licik karena boten sarujuk. Lah yen pancen badhe mejahi Pandhawa inggih kedah mawi cara satriya ingkang merwira nyoh dada ndidada. Menika dados kan tetep ngugemi dhateng jiwaning kasatriyan. Oh, adiku Di, nganti semono nggonmu ngugemi marang jiwa kasatriyanmu ya wis ayo ditungkong nggone padha Ngupadi Semar. Monggo Prabu. Suli cariyos ngajeng Kilurah Semar ingkang wonten salebeting cupu den larung ing samudra
temah kumbak kumbuling kega alun gegulungan nanging eling-eling Ki Lurah Semar Dewonge Jawantah nadyan den larung parandene Waluya Jati saged luar medal saking sumpu sareang rajut Sang Suksma Jati. Meh rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila Rengganigara sageter Raga Jati apa to sebabe dene Raga Jati ngracut marang Sukma Jati Sukma Jati aku mung bakal takon marang Sukma Jati dan sekirane wis ora kerasan manggon ning awakku wis ora kerasan bareng karo aku mbok ya wis aku tak mati ana telenging segara iki wae Raga Jati nadyan taun ana windana nganti tekaning abad aku ya Iwang Ismaya tetep kudu ngomong marang Raga Jati iya ning kena ngopo Semar ki mung kepengin ngetepi jejiban dadi pamong agung lah kok dadi cobane abot kaya mangkene mula sampean banjur tak rajut mung bakal tak tanting apa sekirane Sukma Jati sih betah momong marang Raga Jati Meraina semubang iwang haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila Rengganigara sageter kini tunganing kong leru sing bini panca Ung ilahing Raga Jati kutinitah pancen pinesti dadi swargaku ya senadyan tata gelar mung derajate ngaceplik nanging kewajibanmu abote ngungkuli wong nyangga bumi wis samestine lamun akeh pacobane nanging Raga Jati ora kena ngresang-gresula kudu tetep tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu tetep dadi panuntuning jiwane manungsa supaya tumindak utama lan Raga Jati tetep dadi mustikaning titah pepetinganing para jalma kang mengkono aku tetep sajuga manjing momong marang Raga Jati ya
kene. Nggih, Gus. Nggih, Gus. Nunggu bapak sing dilarung teng segara. Niki nembe nunggu nasibe bapak. Nek pancen pinesti bapak sedo mergo keli ning segara, nek yen saged layone bapak saged ketemu. Lah niki kok Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih teng mriki. Wah, aku ya goleki bapakmu mergo iki aku mau didhawuhi karo Karna kakangku. Aku ya goleki Kakang Semar Petruk. Lah mau ki do ngopo, Ce? Kok nembe saiki? Bapak suwe ora se bocah iki mestine ya terus ditanjeke. Nah bareng krungu nek bapak dilarung teng segara do bingung. Apa ora? Eling lho Gus, eling. Panjenengan menika dimong kalih bapak wiwit do isih timur. Ah bener kuwi Tru, ning ya ngene, piye Gong? Ngene ya. Bapake dilarung ning segara, mau-maune merga ketekan Durna. Mongko Durna ki gurune Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning sing kudu dipikir Semar ki le momong Pandhawa ki wit jabang nganti trapang. Dasare labahane bapak ki ya akeh tenan, ndak saiki mung kari abot. Bapak apa gurune? Aku ki percaya sing jeneng murid mesti wae setya bekti karo gurune. Ning apa ya nek pakartine gurune nasar tumindahe kaya ngono kuwi darep ditiru. Apa meneh pendhita kok senengane memateni sepadaning titah. Nek aku nek Bagong lho ya, Truk. Isin aku duwe guru sing kaya ngono kuwi. Ana apa? Durna bapakku kuwi guru sing patut tak bedeni. Tak pepundi nanging kena ngapa? Wah, kowe mentala merjaya karo Semar. Tegel wae. Ora tegel sebab apa? Semar ki mung derajate ngaceplik. Mung punakawan wae nganti kondang ngomandang jenenge. Aku meri. Aku sing pendhita Durna wae kalah kondang, Semar kudu mati. Semar kudu mati. Ora tegel sebab apa? Guru ki pancen digugulan ditiru. Wah, ning bab pakartine guru sing nyimpang saka bebener kuwi ora kena ditiru. Mula gandeng kowe wis bondo Semar kowe uga kudu tak bondo. Wah, Werkudara karo ngopo? Wah, menengo tak bondo kowe. Wah, Werkudara, Werkudara. Werkudara, Werkudara.
Indrawati, Ndara Karna. Do tindak pinggir kali niku ajeng sami penging napa pripun? Prabu Kresna kok pengin iki ora mungkin to ya, Reng. Wis pripun sinuwun? Kersane pripun? Petruk. Pancene iki mau aku nampa ature Yai Karna ya babakan bapakmu Semar. Ya Kakang Semar sing dilarung dening Begawan Durna. Mula yen ana luputku sing gedhe pangapuramu nganti kelepian nggonku nggatekke marang Semar. Lah iki to, wong panjenengan niku Titis Wisnu, dasare panjenengan kali Kyaine Semar niku sami-sami dadi pamomong. Ning Semar nandhang Cintraka panjenengan sing jare Titis Wisnu kok nganti boten tanggaping gati. Lah malah Ndara Karna niki wau sing titis nyatane panjenengan diemutke kali Ndara Karna, Petruk. Ya senadyan Kresna ki titis Wisnu nanging kepiye wae Kresna isih kesandangan badan wadak. Tegese ora bakal bisa wal saka ina lali salah lan apes nganti peteng jagatku, Petruk. Nggih. Sani kula tak tanglet. Bapak saniki nasibe pripun? Tesih sugeng napa mboten? Wis to. Bapakmu ki persasat dewa pengawak menungso. Anak-anakku aku isih urip dole. Bapak. Wah, bapak isih urip. Iya, aku isih urip dole. Wah. Syukur bapak tesih waluya. Ora sida mati to, Pak? Wah, semik. Syukur seketi jumurung dene Kakang Semar isih waluya. Kakang Semar. Syukur pinanggih rahayu. Nggih. Sing jeneng ala niku mboten badhe tumama ing becik. Senadyan diranjap gegaman, nadyan dilarung ten segara. Nek pancen Semar isih dikeparengake urip ya mung gumun kula niku lupute Semar niku kalih Pendhita Durna nggen pundi? Luput kula kalih Pendhita Durna niku nggen pundi to? Purana katining carita jeneng sela adar kali sasonderan hapuranten wonten lepat kawula. Werkudara, aku ki gurumu kaya tak bandha ki kepiye? Wah, wis ben. Kowe mau bondo Semar, saiki genti kowe sing tak bondo. Wah, iki wis mandi tenan. Omongane Bagong mau jan mandi tenan. Iki kepiye iki? Dur arep dikapake. Dilarung wae. Aja. Aku ora iso ngene, aja dilarung. Aja dilarung ya Bagong, aja dilarung. Wah, Semar Durna wis tak bondo. Mangsa borong lehmu murba. Penemban Durna. Jane luputku niki napa to? Aku ora rumangsa bibiti ala kalih sampeyan. Lah kok jenengan tegel nglarung kula teng segara. Kakang Semar. Aku meri karo Kakang Semar, aku kalah kondang. Kakang
aku ngrumangsane luput aku njaluk ngapura. Anak Prabu Kresna angger ngawuga kula nyuwun ngapura Werkudara Janaka Punakawan. Aku njaluk ngapura, aku tak njaluk pamit tak bali ning Astina, bali ning Sukalima. Nggih, mboten napa-napa pun monggo mangwangsul. Ya Kakang Semar matur nuwun ya Kakang Semar. Wong luput niku nek wis ngrumangsani lupute, nek wis njaluk ngapura ya kudu diapura, waton aja dibaleni meneh. Mula kabeh lelakon iki kena dienggo kaca benggala supaya urip wonten madya pada niki kebak katentreman. Adoh seka memungsuhan lan tansah dicaketke marang sanak kadang. Sanak roang mitra karuh kersane rumaket leda seduluran. Urip samat sinamadan daya dinayan bantu binantu. Wong urip ning alam padang niki nek duwe musuh siji niku wis kakehan. Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti rahayu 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 ndara. Wow, tepuk tanganipun, keplokipun malih. Wah, luar biasa nggih. Mas Gading Pawukir, lampanipun Semar Bandan.